paham mateni bocah yen urip boleh duwe
Adem sayang pengen lihat kondo. Yuk, kayak ini rasane duren omah sing tak sabonane. Kayak ini yen dadi sinden wirangi sing tak lakonane. Mangan soto akeh iwake, duwe bojo pirasane. Mangan
Katon lambe
Oke, yuk, yuk. Saiki zaman reformasi, pembangunan desa Rawabadi, dalan-dalan tansah katon rapi, masyarakat guyub rukun lan nyawiji, kelingan zamane semono,
cek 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 Ketungkol bergagasan Satengah dinomo cek cek kagem para pamirsa Sri Waluya lanjut malih mangke dalu matur suwun Gi Sri kagem para pamirsa Sri Waluya lanjut mangke dalu malih matur suwun